wabarakatuh. Salam. Sudah sampai rumah. Iya. Baru bangun tidur. Kamu harus melihat kondisi motor Bu Yuni. Kenapa? Ini dia motornya. Yang ini. Mosok. Ini dia motornya. Mbak, tak syuting no sing detaile mau saya nek mbak ini video. Ini. Ya Allah. Apa piye kuwi? Bukannya mau gas tok. Ini keadaan motornya, guys. Sebentar sayang, sebentar. Tuh lihat motormu tuh dia Pak. Ya Allah, Irungnya ditulis. Keadaan motornya. Sawang tok, ya debu tok. Allah. Dibrodoli lho. Kenapa jarine kenapa? Jari maksudnya apa piye kuwi? Dan ternyata Heeh. lihat ini. Iki dicat kabeh. Ya Allah, Gusti. Dicat kabeh, bodine dicuat kabeh sak palek-paleke. Ini Terus? dimodifikasi. Sopo? Komek dhewe. Pin. Astagfirullah. Nek gak papae Kinara sopone. Mbak ngomong ning aku jarine apa benerno kuwi iki. Gase kan lendet ya. Emang nek dienggo ngegas ki ndekne koyo piye nek ngarani ngono kuwi gak iso mlayu iki Iya, apa iya. jenenge? Iya, di vario. Oh, lendet ngono kuwi lho. Gile. Lah aku yo apa jenenge ngomongnya jare kuwi. Terus jarine iki emang pelek, Mbak. Nek pelek emang iya. Kayak kan apa jenenge bengkong ngono ae rada bengkong. Lah dadine maksude ban ki gampang koyo kadang Bocor. kembot, terus bocor ngono kuwi terus. Peleke kan disetelno berarti. Lagi dimodif dicat kabeh. Astagfirullah. Bongkar kabeh Bu. Dibongkar kabeh pokoknya. Aku gak roh ile Sam, tenan. Lah bocah iki mau ngomongin aku iya tak dandanan ngene komik. Ya wis ae yo wong pancen mungkin dekne duwene komik kanca sekalian ngewangi kancane apa piye. Tapi iki Mas Komik yo padha ae sing asli iki Sam. Piye? Iling kuwi lho mio kuning. Kuwi nek ora tak parani aku ora arep didadekno. Lah Jadi iki jarak, Mbak. kasusnya ya sama. Sama iki. Sesuk dadi. Tapi mbah ya wis dicekel mau ya wis ngene, Mas. Sesuk tak pastikan kita rekam ki aku tak lapor bose. Aku saurunge kuwi Mbak, apa jenenge tahu kuwi lho ngonangi apa jenenge WA-ne Mas Dimas karo Mas Komik. Ning tapi aku kan gak tau buka-buka WA maksudnya ngeponi mulai dhuwur-dhuwur ngono kuwi kan. Maksudnya kalau mau WA masuk mungkin lho Mbak, lah gak sengaja kuwaca. Kaya apa jenenge Mas Dimas ki tekok dadine soapan kok suwe men kaya ngono kuwi. Wis toh aman-aman munine ngono. Batinku iki alah paling apa jenenge mungkin akeh garapan aku kan yo mikirnya tetep ngono tok yo. Ora roh aku nek dimodif ngono kuwi iki gak roh iki Mas Sam. Ya pantes rong wulan ra barbar. Astagfirullah. Enteng. Opone lek komeki suwi Garape sak senenge. Ditinggal. Yo akeh. Memang Ya yo. Gusti, oh Gusti pantes. Lah nek ngono yo wis Piye? yo wis. Lek ibunda piye ibunda? Ibu dodol padane motore. Ya Allah, Bu tak dono, Bu. Ibu yang menanyakan dek ini. Kudungan sedilu ya. Sik ning kono sik, Guys. Oh iya, Ibu wis. Piye? Ya Allah. Ini apa? Le. Lah tutupi. Tak kandhani yo. Apa? Apa iki, Bu? Tak kandhani. Jangan kaget ya Bu. Apa kuwi? Presani ya, Bu. Apa? Montorem iso dadi bondol ngene, Bu, Mas Sam. Kuwi lho sing bondol kabeh kuwi. Lah, dek iso dadi koyo ngene. Ucul kabeh ngene. Nggih. Kuwi Pratel sedaya iki pantesan jenengan teko ora dadi-dadi ya Iya, aku ki diknane saurunge lara ki ape ndelok kahanane piye ngono lho. Dadak wis aku keterak gering kuwi to. Terus ki mang diparani Mbak Lupi-lupi, Mbak Yes karo Mae malah dadi brondol karo karen ngene. Botak ibu montore. Lah terus piye? Didol ki lawani Bu kalih lek gomek. Duh kuemplui. Pintu Pintu is. Komek
Derajatmu ki jam Kalau dino. piye kuwi? Motor ibu niku Bu. Leres Bu, saestu Bu. Kabeh mbok. Oke lho, iki kan bodine Oh, bodine di anu dicat di nyari. peleke jarene ya dicat, mbok dicat model apa aku. Kuwi paleke rupane ireng dadi rupane ireng paleke. Saune apa emang? Saurunge ya wis Ya maksudnya kuwi tapi dicat kuabi, dadi ireng kuabi. Ketoke peleke anyar di Mbak Dik mau. Mosok Kan paleke ya. Berarti sak paleke aja. Lah iki mak ning nggo duding. Iki anu Mas Komek diparani. Soalnya kan aku gak sama Rani guys yo. Soalnya kan iki Kinara yo dek mau pilek, tapi alhamdulillah wis ora melar blas sih. Ini mamanya gendan sing bindeng. Wis tak jelaskan. Pripun Bu, motor ibu? Pindah ngono kuwi karepe. Ora roh yo mantunem kok. Senengane ngono kuwi ae kok. Ora apa-apa nek maksudnya terus dan direnovasi dan didadekno. Iki wis saurunge bodo ketoke lho. Nggih, sadurunge bodo. Ngantek Nah. mene yo ngantek pe bodo haji lho. Ya Allah Mbak, saurunge bodo yo wis jek luwung Mbak. Sing kuning kuwi lho Mbak wis sampai setengah tahun Mbak. Iya. Luweh ah. Hei. Setengah tahun. Jangan hina dia. Ya buke tangekno tulung. Ning kono enek motor sing 2 tahun ning kono. Ya Allah. Ya wonge sing duwe terus piye? Ora ro. Sing ape dandan ning kono ya motor sing ora kanggo ngono kuwi. Iya lek komek iki piye? Lek komek iki karepe. Nek mung ngene. Anu iki nek ning pasar ben bianter. Pengen pasar apa pengen nerak iki bakul-bakul. Ajeng disetel balapan Bu terus e. Setel balapan Bu. Ngomong ngono. Ki wis mantap ki dienggo balap jare. Sembah. Ki Nek motor sekirane- ibu-ibu ya ngono. Sekirane wis bar dah di apa benekno bentang ketek dinggo. Jadi kan Maksudnya? kokon racing, Bu. Ya Pion Ning balapan pasar nerak. ben aku cepet. nganggo motorku biru kuwi ya wis Jenengan mantap. kokon balapan karo Saceng. Ngeri. Ngeri. Saceng adalah joki Wede. panutannya Mas Dimas. Wong ndi? Mosok? Sajeng iki sing ndi le wonge? Kawela-wela. Ya. Lah gerak-gerak. Ya sayang. Halo Saceng. Wong endi? Apa bocah sing Pas gawe kita pas foto jare. sing gawe ning ngene Oh, piye? ora. Gitu. Beda Oh. jenengan karo. Iku julukanku ambek Mas Dimas yo kuwi ge Saceng. Iku lho tonggo nembak Kalvi. Lele aja ngono kowe. Kenapa nduk ket wong mek galau? Aku buka di sini loh ya. Gus. Oh iya, terus ya guys ya. Iki melanjutkan ya, sekalian iki kan wis mbok gawe konten kuwi ya. Aku ya penduduhno ibuku Mbak iki kebetulan. Apa ta, Nduk? Kebetulan iki Dik Mangki sing asli apa tak gawe konten sik. Alah tapi ya wis ra tak apa jenenge? Engko enak angger cacah rene aku ngono. Apa tuh? Lah iki lho Mbok jenengan ditekokno kabarin jenengan karo bapak Mbok. Langsung sengkring. Cie. Ono mbak tenan aku ngerti tanggo watuk, tanggo gebres, tanggo Guyu. guyu paling wedi. Soalnya lu langsung yes luar aduh. Lho kabare kan sampean wi. Lah kan kabar meh lah opo nyinggung-nyinggung ibu. Kok iso? Detail lah. Saul kan ngene, assalamualaikum. Lah lagi owak mbak owak. Loh, Ibu malah gini. Oh, ibu yang baca ibu. Lah yo Lah lah kabare iya. nang ngononya. Ya Ya kok saya hilang. di blok aja. Di blok bere. Tuh, ibu terus tidak mau melihat nih. Ngene wong tuwek gering nek digarap ngene iki ndak iya piye leh, Nduk. Tak cerita-cerita ya. Hmm. Assalamualaikum, sampun sare. Aku ngono kuwi kan aku WA kuwi setengah 10 bengi ya Mbak ya. Dibales ini esoke jam 5 bersubuhan ki mesti Bapak. Waalaikumsalam, durung turu tapi wis mapan bobok ndek bengi, tapi ya wis gak nyekel HP dadi gak ngerti nek awakmu WA, Nduk. Terus aku ngomong, kuwi tak bales sih jam 7. Dina iki ibu operasi Pak, nyuwun dongane ya muga paringi lancar lan seger waras. Amin ya robbal alamin. Iya Nduk, ngono tok. Wes terus esoke Yo langsung rewel ngono kok sak kondo-kondo. Ih, Lah ya sing pancen sing Ibu kan sewot sih. maksudnya ki enteh ki ngapain ngono lho nek sok lapor-laporan ngono lho. yo kan aku. Mas, Meskipun aku sudah tidak bersama, harus tetap Saling mengabarkan. aku. Lah nek aku kan cara
mono wis ora ana hubungane kecuali pamane adik lara, adik panas. Pak nyuwun doane nggih adik niki nembe semlongo awake katisen nyuwun dongane. Kuwi jek ranam. Lah nek aku kan wis wong njaba rene urusan mbek kasdot. Tapi kan ambek iki aku sing WA. Terus ya terus terus assalamualaikum. ngono ceritane. Aduh Piye kabare En? Waalaikumsalam. Yo piye kabare En tak anu? Kabar ibu. Aku yo ngono yo. Dene iki sing gawe perkara kok, Nduk. Aku marah, aku sesuk mlehno. Nduk, sesuk gowo bajar rene aku mulai. Niki kok tak beto mriki ya, Bu? Sesuk ae tapi. Mulaiku sesuk ae. Sik Iki to. anu Mbak Dewi apa rene? Kok sik terus kabar ibu aku yo ngono yo, Mbak. Pancen iki sing gawe perkara kok. Ngono nek diseneni mbokane mo. Kok sik Gawe to. apa? Terus baru do kuwi. Yo iya leh. Karo kabare awakmu barang ngono sing asli ki teko ibuku tapi ki Asline ki yo nek kok anake leh yo. Ora, sing Nek karo asli aku ki. kan yo ora enek hubungane ngono lho. ya terus yo ibu pemulihan luka nek kula nembe ngelu dan flu pilek ngono. Nah tapi ibumu wis bali. Segawe-gawe ya timbang Iki delok tapi wis bali. tinimbang aku sprek lho ya. Ngene tek pemirsa, mbokane gering pemulihan ya cek digojloki. Terus piye? ya. Yo iki sing marai vitamin pemulihan yo iki, Mbok. Delem kembet kono. Ibu langsung Siapa sembuh. tahu ibu recovery-nya tambah cepet. Alah malah ki sekring-sekring neh nang wis ora. Terus ngene Bapak. Recovery-ku iki. Terus awakmu wis dipriksakno pura aja kakean pikiran mending neh ya. Terus mang sing apa? Sing tapi wis bali ibumu wis bali ki mang tak enter. Sampun mantuk saking rumah sakit. Apa ya mending ngono ya. Teng mriki nembe usum pilek watuk soalnya nggih jawah mawon. Aku ya mending ngono. Terus bareng ki ya wis Nduk. Kon hati-hati akeh istirahat. Awakmu yo yo. Jenengan kon akeh istirahat, Mbok. Aja matur. Lah aku emang bendino ning ngalas apa piye? Ibu iki Aku hati-hati apa aku tenan nek motor dandang metu tengah. Yo ket kae yo tak gawe hati-hati uripku. biasanya ngono iki nek sewa tanda apa sih, Mbak? Kangen apa? Ibu iki Ora. apa iki dadi marah-marah? Aku ki malah gak mood, Mbak, pekorone dino iki. Gak bet iki kenapa? Lah pekorone adikku mancing-mancing. Mbak, enek berita, Mbak, berita Lah aku hangat. paling beritane ki mang. Oh, delem gak ah. Dek Dewi, ning gone Indah ki ora tau enek berita, ora tau enek gosip terkini akan ngono ae yo. Aku mari ra tau nonggo, Mbak. Zo, sampean. ning kene ki suasanane ki yo suasana keluarga. Lah nek ning kono kan suasanaku kan suasana liar yo, Nduk yo. Mesti kan roh cerita-cerita pembawa berita kan makjah, Nduk. Mengeneng kok nek cerita anu terus Bu tak jengkeri akan melok ngrungokno ngono ya. Dadi ki enek kabar baru. Oh, gak ini ning kene. Gak ning kene gak, Nduk. Suasana Ning iki kene iki suasana aman dari ayem. semuanya. Suasana niki ora nek suasana berita bocor kono-kono gak enek, Nduk. Nek aku nonggo mesti nentok yo Mbak yo. Cuma kan maksudnya aku apa gak tau nonggo. Paling aku dolan yo iki ning ngene Mbah Wiji ngejak Kinara ambek Kinara. Mapah ngono kuwi. Ku tapi yo ora tau maksudnya ora tau Nek Mbak Wiji, Mbah Wiji karo Bu samping Susi kilo gak bes kan pernah. yo mambu dulur Dulure kan. mae gak pernah. Kuwi yo maksudnya ki yo ora tau tek ngomongno sapa maksudnya gosip ngono ki yo gak tau. Terus ngono ki kadang ning ngene apa jenenge Mbak Atun tok. Ki Mak Yah kan ki biasanya kan jarang yo Mbok yo, jarang. Kayak tau ning ngene Dejarmi guys, tapi pancen kan yo sepurane ora tak gawe konten karena memang apa beliau apa ora berkenan. Tidak berkenan Oh, di yo kan yo konten. Mbak Jess yo. Pas maksudnya- kesini juga. Kayak pas Kinara kae. Iya, aku yo krungu dhewe Ulang ya. kae, Mas. Mbak tak gawe konten yo terus. Kan aku Gak izin usah, kan pas gak kayak usah, ngene. aja jembek Oh, pas- konten mending aku krungu tak- dhewe ya. Aku kan anggere nyoncong kan tetep meskipun kuwi dulur apa kan aku kan kondo sik guys gak angger langsung anu aku ngom Mbak tak syuting yo ngene-ngene. Gak usah lebokno mending ngono kayak tapi yo emang apik nek ambek aku iki wong sope wong aku wong jobo yo Mbok yo maksudnya kan yo
apa emang gak enek apa yo soalnya akeh sing ngomong Mbak Jess apa kowe iki ambek Arifin satru mbek apa mbek nguri omah kuwi kok ora tau ora guys memang sering maksudnya ketemu ibu ning kono ya biasa kok. Oh, guyon aku yo jiko godhong nang Iya, guyon toh. kok. Godhong biasa ora piye. biasa guys kayak maksudnya memang beliau sekeluarga emoh dilebokno ning konten mungkin ya menghindari omongan-omongan sing mungkin Betul. heeh ngono lho guys Karena juga pemirsa kadang ngendikane kan gak iso iya kadang kan maksudnya mengontrol ya. gak sesuai dengan kenyataannya tuh ya Mbak Jess yo kayak ngono kuwi oh alah nggih mboten napa-napa aku kayak ngono kuwi dadi kayak pas kayak aku dolan ambek Kinara Mengguri apa segala macam yo ora tau tak konten Mbak Jess tapi cuma memang aku ambek Dejarmi karo Mbak Betaria anu yo apik biasa Ya emang orang enak apa-apa ini kayaknya sing ngerti lingkungan relay kehidupan sehari-hari ya memang nggak ada apa-apa guys. Ora nek kok komentar sing satran apa-apa Enggak. ngene. Aku gak guys, aku opone ambek aku ki wong jobo. Kasarane ki maksudnya aku kan gak roh. Ayah. Ngomong guys. Sero ngomong deh. Tak ngomong guys. Iya mah ya. Ndep kok Mbak Dami. Oh, gelangnya Dek mang dicoplok cok gimana? Mune lho. Ini dari Mbak Nike Semarang. Ini dari Mbak Nika Semarang. Makasih Anti. Makasih Anti Nika. Terima kasih Anti. Dan kuwi ketok iki sing saka Mas Suryo kuwi lho Mbak ketok. Mas Surya Kontro kuwi. Iya Masa iki lho. niku. Enek Soalnya masih ada satu lagi juga, nggak tahu dari siapa. Kuwi apa jenenge? Pokoknya ngene iki nek Uma Mega kan Mak kan menyebutkan dikirane ku saka Uma Mega ya Kalau Mbak yo. Uma Aku Mega. biyen kan yo melok lali Typing. terus tak buka Mbak catatanku. Ternyata Uma Mega kuwi mari Kalung. kalung. Wah, aku sing buka nduk kae. Ndak nggih sing gelang kuwi Mbak Nike, sing numbasno Mbak Palupi karo Mbak Jessica kae ya toh. Terus karo apa jenenge Mas Suryo dan juga Mbak Hanisa kae iki umpamane yo langsung diterno rene dhewe kae yo Mbak yo. Terus sing satune kuwi saka Mae kan numbasno loro. Gelang Bukan ngisor yo loro. Mbak sapa ya aku lali pokoknya nek catetane yo Mbak. Hello Kitty gambar loro wis Iya. sing gak roh kos apa. Aku lali masalahnya. Terus nek Hani kayak kan cincin cilik. Enek kok guys, apa jenenge catatan iki enek, tapi cuma akune sing lali Mbak Wi kayak anting-anting. Anting-anting sing bunder. Nek saiki sing dienggo Kinara kan kuwi tak tumbasno dhewe. Enek guys, tapi akune sing lali guys. Yo. Jadi yo ngono ae lah guys yo. Iki alhamdulillah Ibu berangsur membaik. Alhamdulillah. Sudah terbiasa dengan luka apa jahit karena memang wis gak koyo sing kemarin nduk Mas. Kan ora ora gak apa-apa ora slenden sungkring ngono. Slendene gak apa-apa, Mbok, gak Wis apa-apa. alhamdulillah wis nek menurutku ya wis berangsur membaik ngono lho Mbak. Dan nggih, ya ngono kuwi Mbak, soalnya kan memang aku juga pernah punya luka apa jahit kan guys ya, luka operasi kok ngene iki. Dadi aku iso apa sing tak lakoni iso tak kandakno ibuku kayak siji minum pil ikan kutuk. Kenapa pil Mbak? Karena di pasar di sini ikan kutuknya itu jarang banget Angel, guys. kadang Susah, goleknya angel. susah banget. Mbok nek di daerah panjenengan maksudnya gampang atau mungkin memang ada setiap hari, tapi nek di sini aku sudah mencoba. Reva pernah waktu itu mencarikan aku, walah susah guys, itu harus pesen terus bar ngono kuwi sesuke lagi enek ngono Mbak Jess. Mungkin kan yo ikan kayak ngono ki enggak semua orang suka mungkin loh yo Mbak Jess yo. Kayak ngono kuwi. Nek zaman mamahku mbiyen Iku Dok, koyo sing ning gone Gabung. akuarium mak malam. Cana maru kuwi to. Kan wak kutuk iku. Masuk teng akuarium. ora Mbak. Piye lah, ikan kutuk ki bukan ikan Nek ning nggonku ngaranine dendeng lah. Iya. Dendeng. Lah yo mak malam kuwi yo nek ngarani bahasa kerene cana kuwi. Apa ya guys? Iya kok. Nek santose riyen kula niku nggih mamae kula pas pados iwak kutuk pas ka operasi nggih sulit nek riyen lho nggih. Di zaman biyen, Mbak, aku tahu ngentokno kuwi wong mancing kok kali, Dok. Tenan. Lah yo iwak kali kan, Bu. Iso balah. Lah yo nek lendire akuarium, wae iki. Mak malam duwe dikok ning akuarium kok. Aji bareng duwe. Diternak napa dingu? Gak tinggo Ikan hiasan. cana apakah sama dengan ikan dendeng? Ya, goleki. Wong malah ape dikekno aku kok aku. Tidak sama. Oh, gak padha. Beda, Mbak. Ikan gabus kan kutuk. Gabus, iya. Gabus kan. Gabus. Beda, Mbak. Mungkin bentuknya apa podo mungkin. Beda. Mungkin.
Tapi nggone ning kali sak ngertiku memang. Emang Nggone nek angel. mosok Ning kali. ngapain ning akuarium? Mbak, akuarium ya ikan hias gak sih Mbak Jess? Heeh. Iya kan harusnya Apa mosok- diingu mosok? Dek biyen iki nek wong nyuloh Jajal ya, zaman sekali biyen. lagi ya. Iya. Ikan cana apakah sama dengan ikan dendeng? Kok dendeng leh? Ikan gabus. Kutuk. Kutuk. Ikan kutuk ya Lah. sih. Dendeng ki iwak daging Saya sing jajal dikeringkan. beli. Ikan cana apakah sama dengan ikan gabus? Piye penjelasannya? Ikan cana memang dikenal sebagai ikan gabus hias, namun bukan berarti ikan cana sama persis dengan ikan gabus biasa. Ikan cana adalah genus yang termasuk dalam keluarga ikan gabus, namun terdapat perbedaan, berarti tidak sama. Iya berarti ki memang sejenis tapi kok enek sing hias, enek sing iso dikonsumsi ngono lho Mbak Jess. Iya. Wong iwak kuwi pas urip aku tau nganu ngono kuwi ya walah ilere wegi to nduk apa ngresiki ngono kuwi walah hati-hati mekake ilere ra kaprah. Loh ya. Iya iki, guys. Yo kuwi ning kene kenapa nek maksudnya ibu ki apa jenenge ora anu yo nek enek ning pasar ki gak apa-apa ge opone ning pasar kene Mbak Jess ya Allah amit yo. Amit golek apa-apa angil, guys. Kayak pakcoy, selada, Bawang bombay. bawang bombay kuwi gak enek, guys. Tak kandhani tenan aku ora ngapusi ning pasar sing biasane make ku lho bendino make gawe konten ku ning kono tenan, guys. Aku ora ngapusi. Jadi memang apa-apa kudu ning cepu. Kayak ngono lah kuwi 20 menitan ya 15-20 menitan lah ya, Mbak, ya. 20. Kayak ngono kuwi. Jadi Pasar memang beras yo anduk jalan. area sini tuh karena wong-wonge masake yo masakan orang desa yang Ya kuwi ibu makane ya wis lah dokter ya ngomong kok dokterku kandungan biring Pak Teddy kae karo dokter anestesine ibu sing kemarin apa melok ning ruang operasine ibu kuwi sama, guys. Jadi dokter Bagus sama Bagus aku lali. Yes pokoknya Bu Bagas kuwi dokter bagus. Iya aku lali Mbak. Kuwi padha kuwi yo menyarankan koyo minum pil ikan gabus kuwi sama aja. Memang karena ikannya itu di sini susah begitu ya, guys ya. dan ketoknya nggak semua orang bisa ngolah cara ikan gabusnya deh. mungkin Iya, karena mien ketoknya mamaku soalnya pas entuk iku Mamanya nggih, Bu. pernah operasi, Mbak? Loh iya, Operasi mama apa itu? operasi 7 kali mamaku. 7 kali Mbak Jess. Nggih. Ya Allah Mbak Jess. Mama itu operasi 7 kali. Endoskopi sing dimasukkan di ring itu. Lambungnya kan bocor toh, Bu. Itu di ring. Kayak nek anune kabeh. Di kayak kok cincin-cincin ngono ning lambungnya. Terus operasi buang cairannya 2 kali. Ya Allah Mbak Jen. Wah pemulihannya dari Nggih. ya Mbak. Operasi kaki berarti 8. Operasi kaki pernah 1 kali. Adik Gitu. sampean saat Kenapa itu nek masih kaki kuliah maksudnya ya Mbak? kenapa? Niku SD, Bu. Mama Sama koma SD. koma pas itu nggak sadar di rumah sakit Bojonegoro dipindah ke Darmo. Zaman Darmo tahun Surabaya, 2000. Surabaya Permai. Nggih. Niku mama kan udah nggak sadar, udah muntah darah, BAB darah terus semua udah darah. Itu saya nggak dikasih tahu pertamanya, terus akhirnya dibawa ke Rumah Sakit Darmo, Profesor Dr. Hernowo. Kalau sampai eling banget, itu yang menangani dan mengoperasi mama itu. Lambungnya jadi di ring itu bertahap, Bu. Makanya operasinya nggak cuma 1 kali. Jadi lambungnya bocor karena mama dulu pernah di sini ku salah diagnosa, yang sakit lambungnya sing diobati hatinya. Dan mama itu bukan pengkonsumsi anu yo guys, sing minuman anu enggak pernah. Mamaku enggak seneng minuman soda, mama enggak, karena mama konsumsi puyer 16 dulu ceritanya. Kan capek Bu kerja, aku dopingnya kayak puyer 16, jadi biar besok aktivitasnya biar fresh lagi kayak gitu apa? Biar Disclaimer ya semangat. guys, maksudnya kita bukan menjatuhkan produk ya Ya, Mbak Jess ya. Maksudnya itu kan Kalau dikonsumsi Cerita secara konsumsi benar. jangka panjang dan sering-sering semua itu tidak ada yang bagus. semua produk seperti itu memang nggak bagus kan Mbak Jess ya untuk jangka Semua yang panjang. berlebihan itu memang tidak bagus. Nah, itu kesalahannya bukan pada produknya tapi pada pengkonsumsinya. Nah. Karena dikonsumsinya tuh terus menerus dan benar. tidak mesti nggak sesuai aturan-aturan. Misal sesuai resep dokter atau mungkin ya Allah sesekali lah
insya Allah nggak apa-apa ya Mbak Jess ya. Itu dari Kayak muda nih ngono. mamaku sering konsumsi itu. Ya mungkin nek ngombe kuwi langsung awake Iya, penak atau piye pena mungkin. kerjone kan Heeh. juga rias manten toh. Rias manten kan tahu sendiri pagi harus bangun Iya, kayak ngono tenagane kuwi. bener-bener terkuras. Heeh, kok istirahat sedih lu wis kudu ngono lah seperti itu. Kadang sehari enek berapa job ngono ya Mbak Jess ya. Itulah, yo jenenge prias manten pasti sing prias manten kudu ngerti dan iku memang walah mama itu sempat koma tak ceritanya. Dan itu ya lama Mbak iku Jess. kaki udah diinfus jadi tangannya tuh udah nggak bisa karena udah pedot kene nih. Oh, Pecah gitu loh. maksudnya itu nih ya. Iya, iya ini saya loh. Pecah lah. Apa Mbak ini jenenge? Nadi, Iya, urat nadi, nadi, deh. nadi. Nah itu udah Iya, pecah iya, guys, iya. wes pecah Mungkin sampai sering di bengkak. anu kali ya. Jadi pas aku SD, pindah nggih niku. Jadi 2 hari di rumah, 3 hari di rumah, 4 hari di rumah itu selama berapa tahun. Iku sekolah SD Bu, mamah koma di ICU iku aku eling banget ruangnya pojokan ngene iki. Aku pas iku teko terus mamah urung sadar, terus moro-moro iku mamah sadar aku ditemplak-templak nang ngene. Kayak masih gelap. Jadi istilahnya nyawa balen mama. Alhamdulillah masih selamat dan masih bertahan sampai aku kuliah. Itu kayak mukjizat dari Allah. Aku percaya mukjizat Allah itu nyata. Nah, karena aku pernah merasakan mamaku koma sampai koyo ngono operasi bulan. Kasarane amit ngantek koyo gak duwe harapan ngono ya Betul. Mbak Jess ya. Masya Allah tenan aku sampai walah aku SD guys sampai aku iso berlanjut sampai kini terus akhirnya mamaku sing terakhir iki koyo aku yo wes emang wis waktunya. Terus mamaku berjuang sangat-sangat keras untuk Iya, melalui bener Mbak. pengobatan semuanya ya. Apapun yang terbaik wis diusahakan, wis dilakukan juga. Dene kita semua kan ciptaan Allah dan akan Betul, kembali kembali kepada kepada Allah juga. tapi Seperti mukjizat itu. nyata guys mesti percaya jadi wong sing sakit parah jangan pernah harapan. putus harapan tuh jangan pernah masih ada semangat. kesempatan untuk Allah masih ngasih kita kesempatan lagi Intinya jangan lupa apa jenenge tetap berdoa, Berdoa, berusaha, berusaha. dan berserah diri kepada Allah. Terus guys penutupan guys ki ya pokoknya ya setiap Sriwi Kutel itu mempunyai cerita tersendiri ya guys ya. masing-masing pelan-pelan Bu Nah, apa tangi ki Aku nek tangi tre Intan Nduk. Intan ki aku ora cedak ibu yo. Ndekne kan polahe menyadari pola akeh to Nduk. Wedi nek nyenggol aku. Iki digawone kasur ngisor. ki Mbak. Ngerti aku kresek ya Mbak gaginan tangi Nduk adinem. Roh nek Mbak Yuni kan dia adik cilik to. Nggih. Ayo Bu tak tangekno aja tangi sik. Dadi ditangekno. Sikilku diangkat sik terus dituntun Mbak. Ngantek kamar mandi diminteni. Aku nek bengi ngono kuwi ya tak tiliki kok Mbak nek wis turu yo wis turu. Ora nek suara yo kok tak ingo ngono tok wis padha turu yo. Ger ning kamar mandi dituntun. Kok ngantek bar ngono. alhamdulillah Sikil, di Intan anu mudeng ponan nggih Iki tenan kok Mbak. alhamdulillah Rambukane loro yo ngene. mboten ngerengek Oh, ketoke gak, nggih Mbak. ketik wingi Biasa manungin mboten tapi nek ngerengek angger aku ki lho Mbak, aku loro, jenengan loro ning omah ngono ki apa segala macam biasanya ditangisi yo. Wingi panjenengan apa operasi apa yo nyatane yo mok didongakno tok. Pasti ora nangis ngono lho Mbak. Dadi dene iki kan Roh nek koyo ngono ki ngekeki Roh, semangat Mbak, ngekeki positif semangat, Ibu. ning mboke. saking aku wedi lho Mbak. Terus terang aku urung pernah Mbak jenenge di infus apa oga ini lho nduk di Dioperasi. Iya, aku pernah. Mungkin kan kok nek ndekne nangis aku ndang malah piye Don, Jadi nggih. ndekne ngekeki semangat ngono kuwi. Ndekne gak piye-piye gak nangis. nggih gak piye, kula nggih gak anu piye. ndek ini yo di Intan ya Allah di Intan Mbak pinter Jessica yang ya ngrasani ngono. Masya Allah Ndek esuk mang yo ngono. kula piye, wedi Bu nek ndek tantrum piye piye anu mantu aja sih ibu ben sehat mending ngono ndek esuk tak jajal to dekne kangen mulai ora biasanya kan gue kiri ndek Ini soalnya tak kandani ayo Jess. mulai Nduk, aja nggegeri mantu. biasanya gue kiri Apa ibu soalnya sakit, ini apa bar dioperasi, berdarah. Kok nek ning kono ibu ge enek sing anu ya meskipun enek Mbak Wi, enek Repa, enek apa tapi kan ya tetep duwe kepentingan sendiri ya Mbak Jess. Mbak Wi punya keluarga, Repa biasanya ngurusi Mbah Mbah Sis, Yi. kayak ngono kuwi lho. Dadi aku memang anak kandungnya ya memang harus duwe hak penuh. Aku Hmm. dikei Gusti Allah kesempatan ki nggo ngrawat ibuku Betul. kayak ngono kuwi Betul. lho, guys. Yus guys, gitu dulu kontennya. Terima kasih untuk panjenengan yang sudah mensupport dari awal sampai sekarang. Dina muga-muga diparingi seger waras panjang umur, Amin, ya rezeki Allah. yang lancar, urusan dipermudah, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Sing lagi sakit dan diparingi sembuh. Pejuang garis 2 semoga diparingi momongan sing soleh-solehan, bisa Amin, ya mengangkat derajat wong tua sing berguna untuk keluarga, nusa dan juga bangsa. Dari kontenku di Jipo Apie dibuat doh eleke. Jenenge menungso ora luput saka salah dan juga hilaf. Kita pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh cus